Ya jagat pangestu Ngurwaya Bathara jagat utara wonten paring adhawuh Kanjeng Rama Dewaji. Apa kowe ora kleru nggonmu nimbali nglarapake kelawan wong wadon sing banget gawe kucem asmaning sun. Nyuwun sewu. Sareng kula taliti lan kula titi priksa kula ngabyak wong wadon Rama Prabu, kula midhanget lan kula manggihi ingkang sesilihpun salindri inggih menika ingkang kula larapaken wonten ngarsa paduka menika. Ngono. Pramila samangke sumangga borong ngarsa paduka Kanjeng Rama Dewaji, Kanjeng Rama Prabu Durgandana nggih badhe nggula wentah dhateng salindri menika. Ya, utara sing mrayoga lungguhmu. Sampun boten kirang sekeca Kanjeng Rama. Salindri. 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 Kula nuwun wonten paring dawuh sinuwun. Kula kemareng aturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka. Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Matswapati iki sinuwun Prabu Durgandana ing Wirata. Ya tak tampa. Kejaba kowe kuwi tak timbali sowan sepisan kowe duwe luput, ping pindho kowe dosa. Nuwun sewu. Dosa luput kula menapa teka paduka nyendu dhateng jasad kula. Bloko suta ora tak tutup-tutupi salindri. Aku krungu pekabaran yen to sliramu ingkang gawe pepati lan kowe ingkang gawe Sranapati ning adikku sak loron, ya kuwi Yayi Rupakenca lan Yayi Rupakencaka. Inggih, ya Yayi Kencaka Rupa. Yen to pancen patine Raja Mala kuwi mbok menawa pancen wis pesthi ning kodrat lan Dewa wis nuduhake yen to panjenenganing sun iki ora ana ingkang bisa njungkeng kawibawane katitik Raja Mala mati saka astaning jagal Bilawa. Ning perkara patine adikku Rupakenca lan Kencaka Rupa iki tak kira ora lumrah. Tak kira ora lumrah. Merga apa? Patine adikku Rupakenca lan Kencaka Rupa iki saka tangane bojomu. Iki ora melu perkara sayembara, iki ora melu perkara adon-adon nggone Raja Mala Rupakenca apa dene kadangku Kencaka Rupa nggone kepengin njungkeng marang kawibawanku. Mula kang saka kuwi kowe luput salindri. Sepisan kowe luput ping pindho kowe dosa. Merga garwamu wis gawe Sranapati adikku sak loron Rupakenca lan Kencaka Rupa. Mula dina sak mengko iki tak jaluk kowe minggata, kowe lunga, mangane kowe tak hukum pati ning Prajanegara Wirata. Sarating pandam sumula amadangi jroning pasarean. Ngrani wadana remu-remu kalingan ngangrangan. Sang Dyah manahanggung sumunggam kulik sang kakung rerampo alon wuwu sira babu Yayi maneman Biraten nek Branda Yayu ulun tadah runte ulun tadah runte nuwun sewu sinuwun dosa ingkang kula sandhang menika sanes pakaryan kula lan sanes pekatrap kula ning kabeh kuwi mau lupute bojomu ya bener kowe ora mateni adikku Rupakenca lan Kencaka Rupa ning kowe ndek bojo ingkang wujud Gandharwa ingkang keduga wis gawe Sranapati adikku sakloro menapa mboten wonten pangapunten malih dhateng ingkang abdi pun salindri krana kula menika ngabdi wonten kedaton negari ing Wirata menika lair lan dados namung kinarya nyambung gesang kula
Awit kula ngrumaosi kula menika lare lolo nggih kula gesang wonten ing Madyapada menika sampun mboten wonten pikajengan menapa-menapa malih. Hamba kula pun maringi mangapura ta sinuwun dosa kula tak bedah negaramu he. Hei! Hei! Mangga anggro sesumbar mawa lindru bumi gunjing kumalutuk kuntur katuk parat menungso ora tatanan. Walah nggon arep menehi paukuman karo wong wedok kae mau nganti melayu keplayu dadi kalodhangan nggone dheweke minggat supaya ora nampa dukaning sun malah iki ana menungso. Aku ora pangling Susarma. Wo. Iblis lanat ki. Durgantana, Odong Paran. Negaramu saiki wis ringkeh. Negaramu saiki wis ringkeh. Negaramu bebasane ora duwe otot bebayu meneh. Mergo adimu telu wis modar. Raja Mala Senopatimu wis dadi jenat. Rupa kenca rupa wis dadi jenat, wis sergi kabeh. Ayo arep ngopo? Kowe wis ora ndek daya apa-apa. Manuta kowe tak bondo. Utara Taman Keputren. Kowe dadi duwekku Paran. Woi! Ayo maju perang. Do tangi, ayo. Ayo do tangi, ayo. Ayo. Iblis lanat, menungso ora tatanan. Miat langene ngalang jiwan aglar pandan moncar cerat tinon ler kekonang surem sorotetan padang nuwun sewu mboten mangling saderengipun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wonten ngersanipun Ndara Utara. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara Tara. Yo. Kedhi Werhatnala wis tak tampa, Bagong tak tampa. Pripun enten wigati napa?
Walah, Wratnala, kula wonten paring dawuh. Kadangku Utari ndi? Kadangku Yayi Dewi Utari ndi? Nuwun sewu. Menika dados kewajiban kula nggih kula ngreksa katentremanipun Gusti Ayu Utari. Ora. Nek antar saben pancen kuwi dadi tanggung jawabmu merga kowe kuwi juru beksa Langentaya. Ana ing kedaton negara ing Wirata iki. Iya. Nanging sak gendhakan iki ana sawijining perkara ingkang ora bisa dianggep enteng. Mbok kula wangi njunjung. Gus cangkeme. Enten apa? Enten perkara napa nek ngendika niku mbok ya sing sareh, mbok ya sing santun. Aja karo muring-muring kok ora. Wratnala, kula wonten paring adhawuh. Kadangku Utari ndi? Bakal tak singetake merga iki ana lelakon gedhe. Negara Wirata bedah saka tanganing Prabu Susarma. Nuwun sewu Raden Utara. Kula jabel anggen kula dados abdi paduka ijing andika dados bendara kula. Piye? Nuwun sewu. Menapa mekaten menika jiwaning satriya? Tegese piye? Panjenengan menika satriya lah kok teka sak mangke malah mung melajar teng Taman Keputren mboten merpeki mengsah wonten ing pabaratan. Kula aturi mas paosaken kula badhe nerangaken kados mriku sejatosing satriya Raden. Mangansur lakuning angin Kunturanggraning arga Guru Gurnita reka kiri-kiri Walah menungso ratatanan Wratnala kula wonten paring dawuh. Kowe iki abdi sing kepiye tak takon? Kowe iki abdi sing ora duwe subasita. Mboten wonten subasita ingkang pundi kula tak nyuwun pirsa. Kula tak nyuwun dawuh. Walah kowe iki mung wong wandu, kowe iki mung wong jengke. Kere kok melu-melu. Lah kok kowe tanpa ana dawuh saka aku iki malah kreta pusaka Kyai Garuda Yaksa mbok dalke. Kena Jaladara ngene kok. Gong. Nyilih sik ora apa-apa. Nah ya. Saatate ya, Tru. Heeh. Nuwun sewu kula menika namung badhe nedahaken satriya jiwaning satriya menika mekaten menika. Terus karepmu, nuwun sewu. Menawi ndaharaturipun ngabdipun Wratnala. Kula kanthi manjing wonten ing pabaratan. Banjur kula suwun sak mangke paduka ingkang dados kusiripun. Edan mau piye kowe iki? Aku ki anak ratu lah kok mbok kon dadi kusir. Nuwun sewu. Wonten tetembungan menawi sampun kawontenan susah kados mekaten menika mboten nyawang derajat, mboten nyawang pangkat. Menawi paduka kedah dados kusir inggih paripaksa. Ya tak turuti.
Little Star. Soroting pandam sumulok amadang jroning masarean angenane wadana kang katon aramuramu kalingan ngangangan sang diwa manahangkung sumungkem guling sang kakung rerempa babuk Kuse Branala wonten maring dawuh. Kowe kentir apa bambung? Kowe pekok apa kucluk? Tak takon. Aturmu mau aku arep mbok kandhi tumuju ning pabaratan. Lah kok aku malah mbok tutuke dalan sing kleru? Iki kok malah wujuding wit randu gedene semene. Gedene kliwat kok iki arep ngopo? Nuwun sewu. Piye? Tiyang perang mereka kedah ngginakaken piandel. Yo, piandel opo? Ceklan didi. Nanging kedah ngginakaken gaman ugi pusaka. Lho, pusaka? Inggih. Kamangka pusaka kula menika. Kula singetaken wonten sak pucaking aran Arandwalas menika. Banjur karepmu arep mbok jipuk? Inggih, nanging nuwun sewu. Piye? Nek mbok jipuk tak enteni. Nuwun sewu mboten. Kula suwun paduka inggih panjenengan ingkang inggih mriku menek mendhet pusaka kula. Piye? Kepiye? Balen ana meneh omonganmu mau. Mbangane ana banci tak tekake ning kene. Munia. Aku ki anak ratu to kon penekan. Kula sampun matur menawi kepengin negari Wirata mboten siyos bedah kedah mawi pangorbanan. Wani ye kowe karo aku? Wani ye. Nuwun sewu kula mboten badhe wantun nanging wantun menawi sak mangke kula ndombani Prabu Susarma bedah negari Wirata. Asmbuh, tak sipuke men meneng kowe. Arep pansatan kok pamitan. Iki waudu pusakamu. Didi. Aduh. Guyon Raden inggih menika pusaka kula. Hihi, ora raba-raba gilane. Nang aneh kok ora iki wong lanang setengah wadon. Inggih. Menawi Panakawan mestani kula menika asih dhisik. Iki pusakamu? Inggih, kula aturi maringaken badhe kula binuka telenging pusaka. Ya.
Iki pusakamu tenan, Mbok Du? Nggih. Kosek. Aku kok kaya ora pangling karo pusaka iki, coba tak sawange. Coba tak talitine. Iki aku tau weruh aku duwe putu sing jenenge Janaka. Aku duwe putu sing jenenge Janaka. Aku duwe putu sing jenenge Arjuna. Ning wis suwe banget aku wis ora tau krungu kocape Janaka. Kondang padha nyebutake, kondang akeh padha ngandharake yen to putuku Janaka wis tekaning pati. Lah kok iki pusakane kok iso dilintirke nang kowe iki larah-larahe piye? Nuwun sewu. Piye? Pusaka mriku pun titipaken dhateng ingkang abdi pun Werhatnala dening pun Raden Arjuna. Saderengipun panjenenganipun seda. Awit kawruhana Raden kula mriku putra sesawanipun inggih sesuwa kinasihipun Raden Janaka inggih pun tresnani. Ngono inggih. Nanging nuwun sewu. Sakmangke kula aturi maspaosaken citranipun kang abdi pun Werhatnala. Awit dumugi pundi kemawon salina wujud kaping 1000 Raden Arjuna menika nggadahi ambet ingkang beneh kelawan perkawis sanes-sanesipun. Awit Raden Arjuna menika kagungan lisah jayeng katon. Walah, kowe to Janaka. Oh alah. Wah, sasi nampurna nggonmu nglakoni paukuman inggih. Kanjeng Eyang, inggih Kanjeng Eyang Utara inggih. Iya. Kula suwun panjenengan sidhem. Ya, aku ngerti. Nah, apik ngono ku rasa nganggo gunung sak pejagung desa Aduarep kesuwen. Ngene iki wae apa perlu. Inggih. Ya, yen ngono ayo, aku saguh ngusiri kowe nggih. Aku saguh ngusiri kowe. Gage, pusaka iki kantinen maju ning pabaratan. Yo, Wirata dipecah. Loh. Lole kentos waru gembal manyar-manyar. Dok neng dungkul wana alas dadi wana. Ngosek. Oh.
Ya. Ana Jemaring kok dinahi minyak wangi. Oh. Dikira aku ora iso niteni ambumu ya, Nger. Pandhawa lulus Raharja kowe le. Ayo amuk Suramarata, Jayamarata. Ayo. Wah. Ayo. Walah menungso ora tatanan. Ana Jemaring ingkang anyipat tapa ing nata ngawonggo. Nganti aku nglasah. Nanging Kosike. Nggone nyipat Jemaring lah kok ana Gandha lisah Jayeng Katon. Oh lah dalah. Ora pangling. Kadang-kadangku dulur-dulurku Pandhawa ya rahayu anggonmu mapan ning negara iki. Yayi. Ayo maju. Maju. Ayo, ora iso nglawat kowe. Oh. Ridu mawara mangawawarahan ayo Munia kowe saiki kowe Munia iya Susarma basa karo aku basa iyi sinuwun Prabu Susarma ya iki sik negaring Trigarta Prabu Susarma ya Prabu Susarman ayo ora iso nglawat sakarepmu basa sakersa ayo sakersa patukonjeng sinuwun Prabu Susarma kula badhe pun perjahi nggih nderek badhe pun siksa nggih nderek tak asap raimu nggon iki watu padas ning negara Wirata iki men modal Ki nggon watu linsip-linsip iki. Miat langening kalangsiwan aglar pandan monsam tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasur lan pajaring purnamengga kono Yayi Balawa kanggo kakang Gunawa medhoke kelawan Balawa aja kaget Yodi ana perkara ingkang
banget gawe giris lan gawe sungkawa tiasing pun Kakang. Yo eneng perkara apa? Ratu Gustimu ya Ratu Gustine awake dhewe ingkang wis mataun-taun ngreksa katentremaning pun Kakang lan Siadi sak mengko nampa pasiksaning Prabu Susarma pasuryane diasat ana ing watu padas sedalan-dalan negara ing Wirata Balawa mesakna sinuwun Prabu ing Wirata. Wah, edan. Wah! Blarut! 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 Ah, rusak tenan kowe raimu. Wah! Hei! Ya jebleske. Ayo sambato. Wih. Widih. Raine wis remuk, wis ora ana sing ngenali karo kowe, wis ora ana sing tepung karo kowe. Saiki ora ana sing ngerti nek kowe kuwi Ratu Wirata. Ayo. Ora ana sing gelem nulungi karo kowe saiki nang kene mengari tak sendhekke, tanganmu tak sedakepke. Tanganmu tak sedakepke, kowe mengko mung kari tak ujurke ngalor. Raimu wis remuk, iki getihe mili iki. Aduh. Wah, rada urung rampung, urung tutuk leku ngokop gede. Aduh, sapa iki? Sapa iki? Lho, wong pideksa nganggo kampuh poleng, ora pangling kowe Bima. Janjimu ni Bima pecah tenan sirahmu. Konangan tenan leku sesinglon yuntut nganti menungso kuwi mau muni. Piye Bim? Bim dasmu.
Raden Prayitna semurire eka balik titiane kandayane Trisunya Purnama sasi gilar-gilar semedyan ing tengahing latar mileng lintang Bima Sakti sinuwun Prabu Maswapati nuwun sewu sinuwun kula aturi emut Purwadasina niku pasuryane sajak pun pulih pun kenging dayane lisrah jayeng katon niku mun pulih kaya wingi-uni pasuryane sampeyan pun bagus melih nuwun sewu lah kula aturi nampi sembah bektinipun para wayah-wayah Pandhawa menika lho nun mangke Kanjeng Hyang ing Wirata gandeng sampun purna anggen kula nglampahi paukuman minangka buangan awit rikala semanten kula kawon nggenya kesukan dadu pramila sak mangke kula arsa ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Hyang kula ngaturaken sembah Kanjeng Hyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wah Maswapati kakekku aku ngaturke sembahku katuro padha-padha nggir putuku para Pandhawa wis tak tampa wah dubleh minggata Bima meng arep eksis dilite lho ora entuk ya pung mbuh wis tak omongi to aku 3,9 merga ukurane Begawan Bima Suci nek kowe ora Bima Suci ning Bima najis ya omonge wongkok ora kula aturi ingat sinuwun lah ora pati ndugamana putu-putuku Pandhawa kabeh ingkang wis mitulungi kelawan Munyang ya nggih ya sawetara wektu mampana ning Prajanegara ing Wirata nggih padha mampana ning Prajanegara Wirata perkara niku gampil iya Kakang Semar to iki nggih niki kula nggih kalih kula sinuwun sapa kowe anu nah kula anake Semar sing ragil nuwun sewu selak kedalon selak esuk iya Ndara Balawa mang undurke nika sisa-sisane Ngangkara yo Gunjang kancing langit klap-klap katon lir genjang ing alis risang maweh gandrung Bim Slendra Bim yo ngurung sapu-sapu kok sapa iki mau sing request barang mas sapa aku arep ngopo kowe tuwekan beling Slentemu ora laras rasa njaluk barang. Mer. Du cerewet malan.
ngarsa madangi jagat tumungo paning sapucah ing wukir marababang sumirat kening soroting surya mega lan gunung-gunung buta galak solae lunja-lunja sarwi sikrak-sikrak nyandak kunca nuli tanja ngapa ya ora ana buta kok ha iki butane iki wedhus ana anake dhewe kok arane buta. Ha iki agi barang ta ning kene iki? Bener. Ning kene iki agi barang. Tutupane nganggo barang. Aku manut andane kok. Slenteme ora arep tak tabuh. Mendhu golek ngeng dhewe-dhewe. Ndara warku Dara inggih Ndara Balawa. Yo Semar kakangku Dipalya. Nggih. Sedaya lepat kula nggen sakdangune 12 taun kula nderekke kaliyan panjenengan sesingitan wonten ing wana Kamyaka nulya mapan wonten ing negari Wirata. Kathah lepate kula nyuwun pangapunten, Den. Yo. Ora dadi ngopo, mesti aku nggonmu. Kowe nggonmu ngomong marang aku akeh ngengkelku, akeh klera-kleruku aku njuk ngapura. Mboten napa-napa. Mpun, sing pun nggih mpun. Sedaya lepat kula nyuwun pangapunten donga kula kagem mikake rahayu Kang samya pinanggih. Slameta sing nanggap, slameta sing ditanggap, slameta sing nonton tanggapan, slameta sak kabeh-kabehane. Kula Semar nyuwun pamit mugi-mugi rahayu sedayanipun Bagong tutup. Oke. Pitik malik jambul sagakala mambu enok monggo sampi mangsul